terutama wong Mesir itu dia suka bicara, beda karo wong Saudi. Saudi ora pati iso ngomong. Nek wong Mesir senengane ngomong. Mesir, Lebanon. Jadi omongannya selalu tidak hanya yang dimaksudkan untuk bicara, enggak, mesti ono variasi donga, variasi pisoan, ngono lho. Nek jarene iki iku ora nek nggone Arab tok kok. Bahasa liyane Arab juga ada. Iku ning Indonesia ya ono wong Jawa iku. Duh. Jancuk kowe isih urip ngono iku. Iku janji ora kok misoi iku gak. Ya pancen nggo pantes-pantese omong. Ya. Iku ning gone kono ana qatalahullah wailu ummi taribat yadak apa nek akeh kalau kita apa maca kitab utawa kowe mara ning gone pasar kono iku omong-omongan iku akeh selingane itu selingan-selingan yang memang menjadi adatnya. Dan tidak dimaksudkan untuk ndongakno itu gak dimaksudkan itu. Ono juga yang dimaksudno tapi untuk guyon. Misalnya wong Mesir itu ono donga Allah yumawit hamatak. Nah niku itu guyon, ora kok ndongakno tenan. Allah yumawit hamatak muga-muga Gusti Allah mateni maratuwamu wedok. Iku seneng seneng ana dongakno ngono seneng. Jadi ngrasani maratuane terus sampai ditambahi iku Allah mawit hamatak. Mergo maratuwa wedok Mesir iku mesti gamblok terus sampai anak gak pati tega anake digawa wong iku gak enak. Jadi dia anak wedok tutno terus ae. Padahal wis dia anak wis di omah-omah. Bisa diatur terus sampean maratuwa wedok. Allah mawit amat. Ya itu tidak untuk anu dan tidak dimaksudkan apa-apa, malah kadang-kadang untuk apa ya iku nyenengno, ngelem, Nah, Kanjeng Nabi itu sering ya itu yang paling sering kita baca di hadis-hadisnya Kanjeng Nabi kalau ngendikan kalau sahabatnya itu taribat yada wailak ngono iku. Wailak itu mana cilaka kowe. Tapi itu maksudnya bukan itu, bukan al-azmu wal qasdu ilal wail supaya cilaka ndak. Itu supaya paling tinggi supaya orang itu rada ngapikno anu sikapnya enggak cocok kan. Oh di qatalakallah ngono. Itu bendekne rada apa sadar ngapikno lakune sak piturute. Kanjeng Nabi ku sopan banget. Alus banget, ora tahu ngomong elek kasar. Iku nek mbok halqa mbok maknani sing elek itu ora pas karo sifat-sifat yang disifatno ning gone Kanjeng Nabi dalam banyak hadis, tidak hanya satu hadis yang menyebutkan Kanjeng Nabi itu bukan orang yang fakhas. Bukan orang yang fakhas ngomong elek. Kan ana wong sing jane ngandani apik-apikan aten iku ya iso lho. Nah, tapi ana ngomongnya kudu nyelkit iku ya ana wong iku. Iku ana tipene wong ngene. Dadi nek ngomong biasa ngono ae wong ya ora pati gelo tapi nek ndekne sing ngomong gelo mergo ndekne fakhas. Bang dapurmu ngono iku kan nafasan. Kowe iku mbok anu ngono. Mbok dapur-dapurno kan ya fakhas. Kanjeng Nabi enggak fakhas. Bismillahirrahmanirrahim.
Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qad yuhmalu ma warada min du'aihi huna wa min da'awatihi ala ghairi wahidin fi ghairi mautinin ala ghairil azmi wal qasdi bal bima jarat bi adatul arab fi muhawaratihim yad'una ala mukhatabihim binahwi qatalahullah wa wailu ummi wala abbalahu liman qasada madhahu wa tahsin fi'lihi wa huwa masyhurun fi ghairi lisanil arab aidan wa laisal murad biha al ijabah. Waqat yuhmalu lan bisa saja adang iso digawa apa ma barang waroda kang tumeka ya ma min du'aihi sangka dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guna ana ing kene. Bahkan wa min da'awatihi lan saking donga-dongane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ghairi wahid ing atase ora siji fi ghairi mautinin ing dalem fi ghairi mautin ora mung ning gone satu forum. Mautin itu saiki forum bahasa modern panggonan masal-masale maknane panggonan. Qad yuhmalu ala ghairil azmi ing atase liyane tenanan. Azm itu tenanan, serius, bahasa saiki ini serius. Wal qastilan sengaja, bal bima jarat balik bima jarat kelawan barang kang lumaku bihi kelawan ma apa adatul arad kebiasaane wong Arab, tradisine wong Arab fi muhawaratihim ing dalem dialog-dialoge wong Arab. Tak kai bahasa-bahasa modern ben kowe dadi modern. Aja kolot ae. Yad'una ala mukhatabihim yad'una ala mukhatibihim ndongakno ya wong Arab balik ning Arab. Al Arab itu bisa bangsa, bisa negoan wong yad'una ndonga ya Arab ndongakno ala mukhatabihim ing atase wong sing diomongi Arab. Sekali lagi saya ingatkan, balik tak eling terus saya. Donga iku nek ala iku ndongakno elek, nek lahu ndongakno apik. Memang delok potonganmu kaya wong lali terus ae. Nek yad'una ala iku ndongakno elek, nek yad'una li mukhatibihim iku ndongakno apik. Ya. Yad'una ala mukhatabihim binahwi qatalahullah. Muga-muga merangi ing wong sapa Allah Gusti Allah. Wa wailu ummi cilaka mboke
wala abalahu ora ana bapak lahu kedue itu donga-donga sing mambu pisoan abalahu liman kanggo wong kosoda sing nejo sapa wong madhau wa tahsinu fi'lihi lan bagusake kelakuane mong wa huwa masyhurun fi ghairi lisanil arab wa huwa utai ungkapan yang seperti itu mawaroda itu atau majarat rujuke majarat bi adatul arab iku masyhurun masyhur fi ghairi lisanil arab ing dalem liyane bahasa Arab aidon halimane walaisal murad lan ora ana sing dikarepake dengan ungkapan-ungkapan qatalahullah wailu ummi la abalahu itu bukan maksudnya laisa al muradu biha apa laisa ora ana apa al muradu kang dikesake biha kelawan kalimat-kalimat mau ora ana iku al ijabata ijabah ora kok ben dipateni pangeran tenan dikotalahu wailu umir supaya mboke cilaka supaya bapake ra ana bukan jadi apa jenenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sering seperti yang apa diungkapkan beliau debat dalam doanya kemarin kan Muhammad itu basarun yaghdabu kama yaghdabul basar kadang melane kula nuwun kula ngantek nglarakake atine wong misoi wong ndongakno elek wong niku dadosake niku dadi kafarate yang bersangkutan kan ngono wingi. Nah ini mu'alif menjelasno nek kadang-kadang Kanjeng Nabi itu bukan betul-betul ndongakno elek ning gone wong ku gak tahu lah. Kalau kesannya seperti beliau ngakoni pernah melakukan itu sebetulnya ndak itu betul. Tapi ada kebiasaan itu ning Arab setiap ngomong itu disela-selani dengan donga. Apa donga elek, donga apik itu semuanya enggak dimaksud ora tenanan, ora serius, ora kok ndongakno elek tenan enggak. Tapi itu memang kebiasaan berdialog diaja di antara orang Arab. Ya ana sing tujuane maksudna barang ya ana. Tapi nek Kanjeng Nabi kan ya enggak mungkin ndongakno maksud. Jadi sing banyak itu Kanjeng Nabi ngendikan kalau sahabat itu taribat yadak. Taribat yadak itu ya sebangsa apa? Sebangsa pisuan tapi pisuan halus. Cara kene ya wasem ngono. Iki ora pati anu ya wasem. Watam krewak iku lha kayak pisuan keras itu. Nek asem kecut. Bajirut lain mek bajingan. Bajingan rada pisuan tenan. Bajirut itu rada ora tenanan. Ora serius. Ora azam. Ora ada tujuan, ora bil qasti. Qatalahullah. Gawan pembicaraan. Terutama wong Mesir itu dia suka bicara, beda karo wong Saudi. Saudi ora pati iso ngomong. Nek wong
Mesir senengane ngomong, Mesir Lebanon. Jadi omongannya selalu tidak hanya yang dimaksudkan untuk bicara, enggak, mesti ono variasi donga, variasi pisauan, ngono lho. Nek jarene iki iku ora nek nggone Arab tok kok. Bahasa liyane Arab juga ada. Iku ning Indonesia ya ono wong Jawa. Duh. Jancuk kowe wis urip ngono iku. Iku janji ora kok misoi iku gak. Ya pancen nggo pantes-pantese omong. Ya. Iku ning gone kono ana qatalahullah wailu ummi taribat yadak apa nih akeh kalau kita apa maca kitab utawa kowe mara ning gone pasar kono iku omong-omongan itu akeh selingane itu selingan-selingan yang memang menjadi adatnya dan tidak dimaksudkan untuk ndongakno itu gak dimaksudkan itu. Ono juga yang dimaksudno tapi untuk guyon. Misalnya wong Mesir itu ono donga Allah yumawit hamatak. Nah niku guyon, ora kok ndongakno tenan. Allah yumawit hamatak muga-muga Gusti Allah mateni maratuwamu wedok. Iku seneng apa seneng ana dongakno ngono seneng. Jadi ngrasani maratuane terus sampai ditambahi iku Allah mawit hamatak. Mergo maratuwa wedok Mesir iku mesti gamblok terus sampai anak gak pati tega anake digawa wong iku gak enak. Jadi dia anak wedok tutno terus ae. Padahal wis dia anak wis dia omah. Bisa diatur terus sampean maratuwa wedok. Allah mawit amat. Ya itu tidak untuk anu dan tidak dimaksudkan apa-apa, malah kadang-kadang untuk apa ya iku nyenengno, ngelem, Nah, Kanjeng Nabi itu sering ya itu yang paling sering kita baca di hadis-hadisnya Kanjeng Nabi kalau ngendikan kalau sahabatnya itu taribat yada wailak mana itu wailak itu kan mana cilokol boy. Tapi itu maksudnya bukan itu, bukan al-azmu wal qasdu ilal wail supaya cilokol ndak. Itu supaya paling tinggi supaya orang itu rada ngapikno anu sikapnya enggak cocok kan. Oh di fatalakallah ngono. Itu pendekne rada apa sadar ngapikno lakune sak piturute. Wa min dzalika lagi ana wa min dzalika qaulu sallallahu alaihi wasallam taribat yaminuka. Amin dari kalian iku setengah saking mengkono-mengkono yang ketoke kayak donga tapi tidak dimaksudkan betul-betul tidak serius ndongakno kauluhu tai dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam taribat yadak la taribat yaminuka kadang-kadang taribat yaduk kadang-kadang taribat yaminuk gelepotan apa ya minum tangan tengen niro ya. Taribat yaminuka gelepotan tangan itu nek dimaknani donga iku ya elek mergo itu tangan yang gelepotan itu artinya tidak pernah bersih tangannya kotor terus. Rawahu Syaikhan riwayatake hadis Kanjeng Nabi ngendika taribat yaminuka itu Imam Bukhari Muslim. Wa qaulu lan dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam la asba'allahu batnak. Iki ndongakno muga-muga ora marekno sapa Allah batnaka ing wetengmu. Wong kok mangan terus ae.
Muga-muga Gusti Allah ora marekno wetengmu. Wis kono muangan sak karepmu, rong kendhil ora apa-apa tak dongakno pisan la asba Allahu batnak. Muga-muga Gusti Allah ora apa marekno marek nganggo G ya, aja K nek kara parek. Marek saka warek. Muga insyaallah ora marekno wetengira. Qalahu ngendikake ing dawuh iki la asba Allahu batna. Sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li Muawiyah marang sahabat Muawiyah radhiyallahu anhu. Sahabat Muawiyah tau didongakno ngene iki Kanjeng Nabi. Fi marawahu Muslimun ing dalam hadis kang riwayatake ing sapa Muslimun Imam Muslim an Ibnu Abbasin saking sumbere saka sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Walafdhuhu utai redaksine marawahu Muslimun iku kuntu al-abu ma'asibyan. Abdullah bin Abbas kan sahabat kecil, sahabat muda, dia putranya Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas itu seumuran Kanjeng Nabi. Abdullah bin Abbas ya seumuran dengan Abdullah bin Abdul As bangsane ngono iku. Abdullah bin Umar, masih kecil. Ceritanya beliau masih kecil. Kuntu al-abu, aku lagi dolanan masih biani sartane bocah-bocah. Paja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko rawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fatawara itu mongko ndelik sapa ingsun khalfa babin ana ing gurine lawang. Tiba Kanjeng Nabi ya dolanan nek Kanjeng Nabi terus ndelik ning gone guri lawang. Dadak kala ndika sapa Ibnu Abbas fajaa fakhata'anihi hatatan. Rawuh Kanjeng Nabi ngonangi aku ndelik ning gone gurine lawang ngerti. Fakhata'ani hatatan. Jadi getake itu ngat-atan kelawan getakan. Waqala idhab batuli Muawiyah. Ngono. Lha apa iku? Idhab lunga sira wad'u lan ngundang sira li kanggo ingsun Muawiyah. Undangno kono. Amiyah. Qala fajitu mongko teka sapa ingsun. Fakultu mongko matur sapa ingsun, wa yakul. Wa utai Muawiyah niku yakul, kabat Muawiyah lebih dahar. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas, sumakala mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam limarang ingsun, idhab kono lunga undangno fatuli Muawiyah. Ngundangna sira li kanggo ingsun Muawiyah ta ing Muawiyah. Kala fajitu mongko teka sapa ingsun pakultu matur sapa ingsun huwa yakul. Jadi tilira balikne sedahar. Wa huwa yakul wa huwa utai Muawiyah iku yakul nembe dahar. Faqala sallallahu alaihi wasallam maka dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam la asba Allahu batna. Iku tungane muga ora marekake sapa Allah batna kowe wetenge Muawiyah kok undang bentuk mangan terus ae. Ya. Itu tidak serius Kanjeng Nabi ndongakno supaya terus nanti jadi waduan ora tahu wara kan enggak. Iku apa cara kene ya donga atau
ungkapan bahasa basi dalam pembicara kayak mau lah taribat yaminuka barang iku mau wa qauluhu lan dawuhe Kanjeng Nabi akra halqa akra itu penyakit yang kena fisik ya, jadi yang kena kulit, kena jasad, ya, ono gudik, ono atek bangsane ngono iku lho. Iku do muga-muga atek muga-muga gudiken muda-muda kadasen pokoke bangsa halqa itu penyakit yang mengenai tenggorokan, mandel apa lah pokoknya tenggorokan. Waqat qalahu lan teman-teman ngendikake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing kauluhu akra halqa iki li Sofiyata binti Huyain. Huyain itu namane Sofia iku garwane Kanjeng Nabi Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Fi hajjatil wada ana ing haji wada. Wa huwa utai dawuh Kanjeng Nabi iki akra halqa sing disampaikan kepada garwane Sofia bin Huyai ini pada waktu hajjul wada ada di hadisnya Imam Bukhari. Bisa nadi kelawan sanate Bukhari sumbere an Aisyah saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika Sayyidatina Aisyah kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita keluar berangkat ma'a Rasulillah sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lil haji kanggo haji. Kanjeng Nabi karo garwa-garwane tindak haji. Falamma kanat lailatan nafar mongko bareng ana apa lailatun nafari bengi nafar. Jadi wong haji itu nanti wukuf di Arafah, habis wukuf di Arafah itu menuju Mina, mampir nginep Musdalifah. Di Mina itu 2 atau 3 hari. Kalau 2 hari nafar awal, kalau 3 hari nafar sani. Boleh semua itu. Tapi kalau sudah keluar nafar sani tidak boleh balik lagi, sudah itu. Kalau masih tinggal di situ ya, nafar sani itu 3 hari. Habis itu baru tawaf ifadah di Mekah. Ya. Nah, iki sing diceritakno Sayyidatina Aisyah itu pada waktu malam nafar. Malam nafar jadi akan berangkat menuju Mekah dari Mina. Di Mina itu Hujjat itu nginep di situ untuk membalang jumroh. Ada di Mina itu ada jumroh berturut-turut itu di jalan, tengah jalan ono sumur-sumur. Ini Jamarat jenenge jumroh itu. Ini jumroh Aqabah, jumroh Wusta. Setiap hari bandemiku 7 kali. Kemudian sudah selesai terus berangkat nafar ila Makkah untuk tawaf ibadah. Ini dikisahkan oleh Sayyidatina Aisyah, falamma kanat lailatun nafar hadat Safiyatu. Sayyidatina Safiyah bin Huyai garwane Kanjeng Nabi yang satunya lagi haid. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma uraha ora diweruhi sapa ingsun ing Sofiyah illa habistakum. Ma uraha illa habistakum.
kejaba nahan ya kaite ing sira kabeh. Ya kayak tertahan karena apa namanya nggak bisa ketika haid kan nggak bisa ke tawaf ifadah karena tawaf ifadah itu di dalam masjid Masjidil Haram untuk tawaf di Ka'bah itu. Wa akra utawi akra itu dalam dawuh Kanjeng Nabi no akra wa khalqa. Akra iku doaun alaiha minal akri utawa minal akri. Sekali lagi doaun alaiha iku ndongakno ora apik ya ndongakno ora apik mergo muga-muga apa jenenge kena akor iku bahwa apa itu akor itu iku arqabatud dawab jadi semacam kutune dawab apa rumangkang wal alifu utawi alif tinggune akra kok ana alife alif bengkong jenenge li taknis untuk keperluan taknis jadi iki lafate lafat muannas kasakra au minal akrah tidak dari arqabatud dawab tapi minal akrah wa huwa utawi iya wa huwa bari endi nek wa huwa bali ning ndi Wong iki ning ngarepe mok ana akra, ambekan akrah. Ya balikna ning gone akor. Ndane akor lucu. Wis balik kok ning akor. Kandakno akra itu dari akor. Dari arqabatud dawab alif bengkonge litaknis ya. Ya wis maknane balikna ning akor ae wa utahe akor sing ditasniahno di muannasno nganggo alif bengkong utawa tak marbutah akrah utawa akra iku raf'us saut banterna swara juga bisa ya ada yang arqabatud dawab ada yang maknane raf'us saut wa halqa doa alaiha juga iku juga ndongakno ora apik alaiha ing atas apa mergo maknane wa huwa kok wa huwa utai lafat ngono ae bali ning lafat ae wa huwa utai lafat halqa iku wajaun enake bahasa Arab iku angger kowe iso ndunungno ya bener ngono ae ora ana keliru barang. Nek keliru mergo kowe gak ngerti dunungane ngono ae. Angger ngerti dunungane wis bener kabeh. Bahwa kok halqa. Ya lafate halqa maksude. Bahwa utai lafat halqa iku maknane wajaun fi halaqihi. Sakit di tenggorokan. Apa istilah dokter saiki iku apa? Ana dokter nang istilahno iku ini Allahumma shalli ala sayyidina ana istilah apik ngono lari
Jadi kalau akro itu penyakit di tubuh, kalau halqa khusus di gorokan. Nah, gak eling. Tekan kene gak eling, gak metu-metu. Istilahnya dokter ngarani ini. Radang, kowe ngerti kowe. Iya itu. Ya sajak sithik dokter wek dukun. Istilah-istilah penyakit ngerti kabeh ini. Iya radang, bener. Jadi wajaun fi halaki ya, radang tenggorokan. Nah. Waqat waroda fi sifatihi ngono nek aku lali kowe iku ngelingno takut-takut njawab ngono iku. Tapi lagi bisa niki njawab ngono. Waqat waroda lan teman-teman tumeka fi sifatihi ing dalam sifate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ghairi hadisin. Fi ghairi hadisin iku artinya tidak dalam satu hadis saja. Iku wong Arab nek ngarani fi ghairi hadisin ora ing dalam liyane hadis siji. Maksudnya tidak hanya di satu hadis ya. Coba maknani letterek fi ghairi hadisin ing dalam liyane hadis malah bingung kowe. Fi ghairi hadisin ora mamung satu hadis saja Kanjeng Nabi disipati annahu stune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun fahasan. Ora ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora ana iku fahasan. Kasar elek ngendikane ka. Kanjeng Nabi ku sopan banget. Alus banget, ora tahu ngomong elek kasar. Iku nek mbok akro halqa mbok maknani sing elek itu ora pas karo sifat-sifat yang disifatno ning gone Kanjeng Nabi dalam banyak hadis, tidak hanya satu hadis yang menyebutkan Kanjeng Nabi itu bukan orang yang fakas. Bukan orang yang fakas ngomong elek. Kan ana wong sing jane ngandani apik-apikan aten iku ya iso lho. Nah, tapi ana ngomongnya kudu nyelkit iku ya ana wong iku. Iku ana tipene wong ngene. Dadi nek ngomong biasa ngono ae wong ya ora pati gelo tapi nek ndekne sing ngomong gelo mergo ndekne fakas. Fakas. Wong dapurmu ngono iku kan nafasan. Kowe iku mbok anu ngono. Mbok dapur-dapurno kan ya fakas. Kanjeng Nabi enggak fakas. Wa qala Anasun lan ngendika sapa sahabat Anas bin Malik. Ini tidak kurang dari 10 tahun ngadam melayani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu dalam hadis-hadis yang bersumber dari beliau banyak sekali kita ketahui kebiasaan Kanjeng Nabi, keseharian Kanjeng Nabi karena beliau jadi khadamnya tidak kurang dari 10 tahun. Anas bin Malik itu. Ya itu beliau ngendikan lam yakun ora ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fahishan, bukan menggunakan fakas tapi fahishan. Artinya Kanjeng Nabi itu kalau tadi fakas itu memang tabiatnya memang gitu, kasar ngomong. Ini enggak, Kanjeng Nabi tidak pernah ngomong kasar itu.
Wala la'anan, Kanjeng Nabi bukan tukang laknat. Wala sabbaban, dan bukan tukang pisuh. Ana wong diundang kiai, diundang ustaz kok misuhan, laknatinan, yaiku ora pimpinane ora Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngono ae mbah pimpinane sapa ngono. Sanate ora tekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi itu lam yakun fahisan wala la'anan wala sabbaban. Tidak kasar, ngendikane ora pernah kasar, lembut sekali. Tidak apalagi nglaknati. Wala sabbaban. Biar ning perang Uhud meh nglaknati, terus dipenggak karo gurune. Yaiku Allah Ta'ala. Itu gak urusanmu, urusane Gusti Allah. Bukan Kanjeng Nabi di perang Uhud itu kan sampai berdarah-darah itu. Sahabatnya banyak yang gugur gara-gara namengi beliau. Kudu-kudu maknati mereka aja. Nabi dilingno karo Gusti Allah Ta'ala itu. Wa kana yaqulu li ahadina indal ma'tabah malahu tariba jabinu. Ngono tok ae Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu ngendika ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li ahadina marang salah satu kita sahabat ini indal ma'tabati nalikane menegur ma'tabah maido iku malahu iku lah apa iku lahu ma iku apa lahu kedue akadu sing rujuke ning gone akad tariba jadi ngono klepotan apa jabinu bathuke wong ngono ya kucing belang ngono ta cah iki lha cah iku piye lho malahu iku ngono malahu iku lha apa cah iku sing belang itu kan ora misuh iku itu malah ada apa namanya nuansa sayangnya barang ya lah iku sahabate ndak pernah maido negur pun tidak pernah dengan kasar tapi dengan kasih sayang itu malahu tariba jabinu ucap ngene ucap ngene iki piye wasem kecetan saya hewan tidak apa ya tidak misuh sing mergo mangkel enggak fayakunu mongko ana apa al-hamlul hadis iku ala hadzal makna ing atase iki makna. Jadi hadis sing menyatakan Kanjeng Nabi itu nyakiti orang, misuhi orang, tapi itu yang dimaksudkan adalah yang begini-begini ini. Jadi tidak serius, tidak sungguh-sungguh Kanjeng Nabi itu misuhi wong tenan, nglanati wong tenan itu ndak. Ewa segitu Kanjeng Nabi saking kasih sayangnya dengan umatnya itu sampai mohon kepada Allah kalau sampai terjadi seperti itu supaya itu jadi kafarahnya orang yang bersangkutan. Itu Kanjeng Nabi itu. Padahal bukan niat betul nglaknati tapi sudah diucapkan yang mungkin bisa diartikan nglaknati oleh orang lain. Itu Kanjeng Nabi mohon supaya itu diijoli busek dosa-dosane wong yang bersangkutan yang tahu didhawuhi malahu taribat jabinuhu taribat yaminuka segala macam itu beliau merasa itu juga tahu dipisahi mohon kepada Allah supaya itu sebagai kafaratnya yang bersangkutan yang pernah dikitabi seperti itu. Jadi mulyane Kanjeng Nabi kasih sayangnya kepada umatnya itu.
Summa asfaqa sallallahu alaihi wasallam min muwafaqati amsaliha ijabatan. Fa'ahada rabbahu kama qala fil hadis ayyaj'ala dzalika lil maqulahu zakatan wa rahmatan wa qurbatan. Oh. Summa asfaqa mongko keri-keri welas sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min muwafaqati amsaliha saking nyocokine padane donga-donga sing sepadane tariba jabinuhu taribat yaminuka barang iku kan bagaimanapun tidak dimaksudkan oleh Kanjeng Nabi iso-iso mandi ya kali-kali dadi donga tenan lho. Nek Kanjeng Nabi saking sakene iki jojok ndang mati. Muwafaqatu amsalia ijabatan sebagai ijabah. Mulane fa'ahada rabbahu angka nyuwun janji iya Kanjeng Nabi rabbahu ing pangerane Kanjeng Nabi kama qala fil hadis kaya dene keterangan fil hadis ing dalam hadis dhuwur Allahumma inna Muhammad innama Muhammadun basyarun yaghdabu kal basyari ku ngene. Asfaqa min muwafaqati amsal ijabatan fa'ahada rabbahu ayyaj'ala dzalika yen to ndadekake sapa Allah taala zalika ing mengkono-mengkono ungkapan-ungkapan sing ngemu donga elek utawa pisuan-pisuan mau karena nguatirno nek cocok nek mandi. Jadi Kanjeng Nabi nyuwun karo Gusti Allah ayyaj'ala zalika lil maqulilahu marang wong sing diucapi lahu kedue apa sing diucapi lahu tariba jabinuhu iku mau sapa akadukum nggih mau lho malahu tariba yabinuhu utawa sing dikhitabi beliau taribat yaminuka iku makul kaul makul lahu nyuwun iku mau didadekno zakatan ing pensucian wa rahmatan lan rahmat wa qurbatan lan peparek. Wae bejo wong sing tau di ana Kanjeng Nabi itu disuwono Kanjeng Nabi ning Gusti Allah supaya ungkapan-ungkapan beliau yang bisa jadi itu iso mandi itu disuwono supaya dadekno pensuciane orang itu yang bersangkutan jadi rahmat, jadi peparek. Waqat yakunu dzalika lan terkadang ana apa dzalika mengkono mau bisa jadi ungkapan-ungkapan seperti itu isfaqon krana welas alal mat'uwi alai ing atase wong sing didongakno elek alal mat'uwi lah alai nek mat'uwi lahu sing didongakno apik al mat'uwi alai didongakno wa ta'nisan lahu lan nglulut-nglulut lahu marang mat'uwi la alai artine menyenangkan hatinya lah ta'nisan lahu itu wis diomongi taribat yaminuka itu kan setengahnya kaya negur sambil ndongakno ya itu Kanjeng Nabi isfaqon alal mat'umi alaih wa ta'nisan lahu li alla yalhaquhum man istash'aril khaufi wal hadar li alla yalhaquhu supaya ora ngeneki hu ing mat'u alaih min istish'aril khauf saking ngrasa wedi wal hadari lan yo kuatir min laknin nabi saking laknate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa taqabbala du'aihi wa taqabbuli du'aihi lan disembadanine dungane Kanjeng Nabi
li alayal haku apa ma ya iku mau kan bayane wis dhisik dadi nek diurutno tembunge iku li alayal haku ma yahmilu alal ya'si wal kunut min istis'aril khauf wal hazan yalhaquhu iku paile ma yahmilu barang sing iso ndorong ya ma hu ing mat'u alai alal ya'si ngatasé putus asa wal kunutilan putus harapan ya'su sampai kunut itu padha mana makanya Kanjeng Nabi kaya-kaya itu meralat mengoreksi donga-dongane meskipun donga-donga itu hanya donga yang bukan serius ya, bukan dimaksudkan tapi nguatirno nek sing didongakno ini ketir-ketir itu. Kanjeng Nabi sing ngendika kok bathukku gelepotan tenan piye ngono. Tanganku gelepotan tenan piye. Kekhawatiran itu jadi hilang ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndonga yang seperti itu. Ndonga supaya kalau ada yang dikhitabi begitu oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikhitabi itu supaya untuk rahmati Gusti Allah. Jadi kafarah dia supaya dia menjadi bersih. Gak ngono sok wah nelongso tenan iku, nelongso waduh aku di ngatirno iku. Itu bisa jadi seperti itu. Kanjeng Nabi kasihan itu nek antek ana wong sing keweden. Sing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Wah, itu nek mati piye? Waqad yakunu dzalika su'alan minhu li rabbih. Waqad yakunu lan mungkin saja ana bisa jadilah waqad yakunan terkadang ana apa dzalika mengkono-mengkono dungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta supaya Allah Ta'ala itu menjadikan apa saja yang disampaikan kepada orang yang berupa donga elek, pisuan, menjadi kurba, menjadi kafarah, menjadi pembersih pada orang itu. Qad yakunu dzalika su'alan. Dungane Kanjeng Nabi ungkapannya itu soalan merupakan permintaan minhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li rabbih marang pangerane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyumun kanggo sapa? Tidak untuk beliau sendiri. Liman kanggo wong jaladahu sing jilid sing nyambuk sapa Kanjeng Nabi ing man au sabbahu utawa misoi sapa Kanjeng Nabi hu ing man ala hakin ing atase hak wa biwajin sahihin lan kelawan segi yang benar ayyaj'ala yen to ndadekno sapa pangerane rabbihi zalika ing mengkono mau kafaratan sebagai kafarah lima maring barang asobau kang ngeneki ya ma hu ing man jaladahu wa tamkhiyatan lan busek lima maring barang istaroma sing nglakoni sing memperbuat ya man jaladahu wa antakuna lan yen to ana apa ukubatuhu hukumane man jaladahu la
anggone ngukum Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang man jaladahu fid dunya ing dalam dunya ana iku sababal afwi dadi sebabe pengapuran wal ghufrani lan ya pengampunan. Kama jaa kaya dene keterangan jaa kang tumeka ya ma fil hadisil akhari dalam hadis yang lain yang berbunyi wa man asaba min dzalik sapane wong sing ngeneki ya wong min dzalika saing mengkono-mengkono mau saean ing sesuatu fa'uqiba bihi artine larangan-larangan apa minum apa nyuri sak piturute sudah dihukum. Fa'uqiba mongko wis dihukum fa'uqiba bihi fit dunya ing dalem dunya sebab sayan mau fi dunya ing dalem dunya bahwa mongko utawi hukuman ning gone dunya maulahu bagi man asoba kafaratun merupakan kafarah. Kafarah itu yang nebusi lah, nebusi. Sudah kalau sudah ditebusi ya sudah tidak ada hukuman lagi. Jadi Kanjeng Nabi nyuwun nenggone Gusti Allah Ta'ala untuk orang-orang yang beliau hukum. Jadi meskipun yang jilid itu al-gojo ya, yang nyambuk, orang minum arak dicambuk, orang apa namanya zina dicambuk, segala macam itu. Tapi kan yang merintahnya Kanjeng Nabi. Nah iki welase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu memohon kepada Allah, soal kepada Allah supaya orang-orang yang dijilid, yang disakiti apa pokoknya bukan disakiti karena Kanjeng Nabi itu zalim, enggak, disakiti karena memang harus begitu aturannya, wong sing kudu dijilid ya dijilid, undang-undangnya gitu. Tapi yang memutuskan Kanjeng Nabi merasa itulah yang nyambuk orang itu ya beliau. Itu mohon kepada Allah Ta'ala supaya itu jadi kafarahnya. Karena sudah dihukum ning dunia supaya ning kono sudah tidak dihukum lagi. Karena sudah dijilid oleh Kanjeng Nabi di sini, jadi ning akhirat mulane biyen kuwi kalau ada ngantek ana wong dirajam, barang itu bukan karena putusan hakim atau apa, karena bukti-bukti dan lain-lain, karena zina itu sulit dibuktikan. Sulit dibuktikan, apalagi kalau zina muhsan lebih sulit lagi. Jadi yang terjadi dalam zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah orang-orang mengaku karena merasa supaya sudah dihukum ning dunya ben enggak dihukum di sana. Ngaku. Kanjeng Nabi itu tidak seperti jaksa di sini. Orang yang berdosa kepada Allah, tidak kepada sesama ya, pada Allah langsung seperti zina. Itu malah diwarai untuk supaya engkar. Ini kan wong ngaku kula zina Kanjeng Nabi. Wah ora. Mungkin kowe mau ngambung tok. Mboten saestu. Ora. Diwarai supaya engkar. Kenapa? Karena supaya tidak dihukum ning dunya. Kanjeng Nabi kalau dihukum ning dunya beliau yang memutuskan hukuman itu. Syafaqah dan ra'fah beliau itu tidak tahan, harus menghukum umatnya. Maka beliau mengharapkan serahna Gusti Allah, ya, Gusti Allah itu pengampun ben diampuni.
Toh kecuali syirik, semua dosa itu bisa diampuni oleh Allah Ta'ala. Bisa diampuni oleh Allah Ta'ala. Mane, tapi wongnya ngeyel, mboten pokoknya kula kudu dihukum. Kula kudu dihukum. Karena itu tahu bahwa man asaba min dzalika syai'an fa uqiba bihi fid dunya fa huwa lahu kafarah. Jadi kafarahnya orang yang dihukum ning dunya itu, orang yang sudah dirajam ning dunya ning kono sudah bebas. Wal hasil utawi hasile kesimpulannya anau tais tune kelakuan iku yang bagi prayoga lil muslimi tumrape wong Islam apa alla yusari'a yen ta ora kesusu ya muslim ilal kauli maring berkata ngucapake bijawazi wuqu'il dzambi kelawan wenange tumibane dosa minhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam limujarrati ru'yatihi krana muhung itu semata-mata yang bahasa Banten muhung limujarrati ru'yatihi krana muhung semata-mata weruwe muslim libatin nususi marang sebagian teks-teks bahasa modernnya nas itu teks pira-pira teks alati fiha kaya dawuh Kanjeng Nabi innama Muhammadun basyarun itu teks innamal a'malu binniyat itu teks nas libadin nusus alati fiha kang tetep iku ing dalem lati al iqraru tai pengakuan minhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bitaubati kelawan taubat wal istighfari lan istighfar waruju'i lan bali lallahi marang Gusti Allah taala wal khaufi minhu lan kuwatir wedi minhu saking Allah taala Paya ka umangka tumiba fi suil i'tiqad ing dalem eleke keyakinan wa fasadir ra'yi lan rusake pendapat wa huwa utawi sing kaya ngono mau iku khabithun Allah wal iyadu billah nuwun pangreksan kita billahi kelawan Gusti Allah taala karena ada teks-teks ada nas-nas dari ungkapan-ungkapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberi kesan seolah-olah Kanjeng Nabi itu berdosa. Hati-hati. Jangan sampai kesusu kamu itu mengatakan nek ngono Kanjeng Nabi iso dosa ya. Lah buktine apa? Lho Kanjeng Nabi ngendika nek sadina iku istighfare enggak kurang saka 100 ya. Akeh banget dosane iku, njaluk ngapura nganti 100 kali. Oh, jadi menyimpulkan dari teks-teks ungkapannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati seperti tadi itu. Apa dungane Kanjeng Nabi sing innama Muhammadun basyar yaghdabu tak terusin. Terus coba simpulno nek ngono Kanjeng Nabi manusia biasa. Ada karo kita muring-muringan, misoi wong barang. Melaknati wong nyambuk wong bareng. Jangan. Kanjeng Nabi mau tahu dilokno Kanjeng Nabi ambek garwane dhewe dilokno jenengan niku wong utusane Gusti Allah kok gak ndek dosa kok istighfar, Bang. Kanjeng Nabi lho. Aku istighfar iki syukur karo Gusti Allah Ta'ala. Rujuk ila Allah Ta'ala. Anggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya yang dilakukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pendidikan untuk orang. Jadi meskipun Kanjeng Nabi tidak pernah berdosa
istighfar karena tahu kalau anak buahnya umat ini akan dosa orang kayak beliau tidak pernah dosa. Jadi kalau nggak diajarkan, tidak dicontohi dengan istighfar, nanti akan apa ini umatnya yang dosanan ini? Yang kakek dosa itu piye? Wah, ketika mengetahui bahwa pimpinan agungnya itu sehari tidak kurang istighfarnya dari 100, oh, kan iso mikir nek duwe pikiran ya umat e. Nek Kanjeng Nabi ae sing ra dosa 100 laku ora tahu istighfar ya kan gitu. Ya, jadi jangan sampai. Karena apa? Karena kalau sampai mengatakan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW ya kayak kita juga bisa dosa, bisa kan? Karena hanya melihat teks-teks itu bisa merusak akidah kita tentang Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Wal-iyadzu billah. Wa alaihi Allahu a'lam.